Bikin ayam goreng Kentucky sing rasane iku renyah, gak perlu dicelupno bolak-balik, cukup 1 kali celupan yo cah. Lah, kita bikin bumbu marinasine dhisik iku ana bawang putih karonan batang daun pre diulek nganti lembut, terus disori banyu, disokno ning gone jerone ayam mau. Terus diimboi lada bubuk, garam karena penyedape sithik wae. Lah diimboi 1 butir telur, 4 sendok makan tepung terigu, diaduk-aduk. Lah ini wajib dimarinasi kurang luwih ya 2 jam wae. Lah saiki gawe adonan keringe iku ana tepung terigu, tepung maizenane 2 sendok, karonan tepung berase 1 sendok wae, diimboi baking powder sithik wae, lada bubuk karonan penyedap ya sithik wae ya cah. Lah iki sing mari dimarinasi langsung dicemplungno ning gone adonan keringe sambil diwolak-walik mbek diteken-teken, diempel-empel ben supaya kanthil ya cah. Lah iki hasile terus digoreng ning gone minyak goreng sing wis bener-bener panas minyak gorenge. Lah gorenge genine ya ora usah gede-gede, cilik-cilik wae ben supaya kok mateng jaba jerone. Lah diolali diwolak-walik ben supaya ora gosong. Nek warnane wis kuning kecoklatan utawa golden brown iso langsung dientas gawe erok-erok. Lah iki lho hasile ayam goreng Kentucky sing rasane iku bener-bener crispy kriuk kaya ayam Kentucky tenanan ngono kae lho cah. Lah iki wituk tenan.